baik. Oke rek, tadi kesempatan ini aku bakal ngomong tentang wong megeno. Oke, awakmu saiki paling takok opo bahas kok longgo biasane ngadeg. Yo, soalnya mari tiba rek, sikilku cuklek, keseleo, julek, jungkel, jempol kuabu. Hahaha, yo masa ya aku ngadeg. Dadi saiki longgo yo opo aku biasa ae. Wong megeno utawa arek megeno garakno arek liyane stres. Lek pendinone iso garakno arek 50 stres, berarti sak bulane arek megeno garakno 50.000 arek stres. 50.000 iku kudu angka cilik. Nah, yo aku saiki kan kate ngomong tentang arek sing megeno. Mbah kenapa rek arek sing megeno iku pancet ae urip di dunia iki. Mbah kenapa arek sing koyo ngono kok diciptakno di dunia iki? Kono rek, aku benci muak. Iya. Arek megeno ancen megeno. Diarani megeno soale garai wong sing dicidheki padha gak nyaman, mangkel, stres, muak, terus akhire gendeng. Soale arek-arek megeno iki yo ancene megeno, mangkelno, metesek, kemenyek, omonge gede, nyocot, gede lambe, kakean bacot, elek bangga, gilani, ngarai langsung kepingin nabok soale lambe kakean bacot. Dadi lek kon kabeh ketemu di dalan langsung ngetabon wong sing koyo ngene. Opo arek megeno iku koyo urip? Opo gak mati ae? Opo gak ilang ae? Opo gak mampus ae? Opo gak bongko ae? Opo gak nyungsep de got, terus ketabrak motor, terus dilides, terus dibuang nang got, terus dibuang nang laut, jan dipangani wayu cek mati kabeh wis pokoke. Arek megeno mesti nggarai wong sumpek terus mate. Lah sadinone iku iso nggarano 15 wong mate, sak bulane iso 15.000 wong mate. Sak taune iso 15 juta wong mate. 15 juta iku lek ditukono bakso iso kaya adus. Arek megeno to? Ya anjene soalnya jenenge megeno ya megeno dadi ya wis pokoke megeno. Kon duwe arek kanca sing kok ngene. Aku kon gak arep sapa aku. Aku anak Iwak Sunari kulon pasar Juragan Kembang. Sopo sing karo aku? Aku soge, omah akeh, motor jejer, dompet tebel, arek wedok tak ketipi, selempret, kelepek-kelepek kabeh. Aku kan nang Amerika. Terus mari lulus kuliah di kono, aku kan terus usahane besku, bisnis minyak, juragan bako, pabrik sepatu, invest saham, akeh wis pokoke. Oyo lali karo siji dodol rengginang. Megeno to. Terus sing luwih makno maneh rek, arek-arek megeno iku paling saiki yo ndelok video iki terus gawe ngomong. Ya apa maneh, lha wong aku ancene ganteng. Aku yo sumpah iki rek, aku yo mbok karo apa arek megeno iki pancete urip di dunia iki. Pancete bertambah terus-terusan. 2008 diperkirakan mencapai 3 juta, 2009 dadi 5 juta, 2010 mudhun dadi 4.500.000, 2011 mundak maneh dadi 5 juta, 2012 tahun terakhirku pacaran. Tambah suwe di Jarno-Jarno, arek-arek megeno iki tambah bermunculan terus setiap tahun nih. Biasa aku gak pernah pacar pancet ketok ganteng. Yo apa maneh rek, aku kan jadi pemain bass nomor 1 sadonya. Bapakku sing duwe kabeh mall di kutha iki. Merek sepatuku mebel asli. Sepurane rek, suaraku larang. Klambiku siji, rego motormu 10 rek. Dompetku tebel aku sampe angel lungo. Pacarku 5, tumpahan gitu kan. Motorku jejer, Twitterku verified. Ono cawang. Aku lagi sih mesti lawan kita buka. Kan, megeno to? Nggarano gendeng to? Aku susah gendeng rek mikir kok ngene terus iki. Arek megeno kok ngono iku nggarano wong sing dicedheki dadi gendeng kabeh. Kok yo jek ono arek sing koyo ngono iku. Ancen temenan, lek arek-arek megeno iku suwe-suwe nggarano wong liyane gendeng. Lek benyocot ae iso gawe wong sak gedung gendeng, sak jam nyocot iso gawe wong sak kelurahan gendeng. Sak dina nyocot iso nggarakno kebek rumah sakit jiwa. Wong-wong goblok percaya tulisan iki. Tadi ya wis apa maneh aja megeno jenenge megeno. Dadi ya wis. Ya wis lah. Oke, bye.
Slepret. Rampung kabeh. Tapi baru ini. Biasa